Ho, hoyo, hayo, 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 yo iya, ait, yo iya, dijokole, pokoknya koloni ot, ait, yo, lala, aduh, ait, yo, lala, oh iya. Siji loro telu papat lima enam pitu wolu he oha oha. Aduh mata jereken bareng ya kena. Awas. Cok. Jalan. Oh. Ya bisa ngamek kepengi. Hoyo, hoyo, hayo, jo, lah. Pokoknya koloni ada sang harimau hitam, irengnya sepur le, akeh sing ngenteni. Ya. Cahaya putra baru kali ai lele kasih tepuk tangannya dong lalai oh ayo alon-alon nyanyi cok sembrono ger awas ho yeah. Awas nih Hamo mo sing dimore coba kentung mo la bergencang bapak bong waru doyong kali jode sapa sing gawe ai datar mas kalimat ape dalam bioing tawang sawang ai arak hambu loh iki lho godhonge katewi. Ayo lengone ger, ayo lengo aja disaki ayo sapa nggo lengo ayo ran lengone ran nang diae ran prabot ran aduh angel musuh ngene iki ayo lho op iya oh Pak Bong kayu doyong pinggir embong dijogo sing duwe pasirian ini sing duwe guru tambu pasirian ini bocah pada mikir ger ayo iki setane tepak setan sing kerem ayo setane tepak setan sing kerem
Ho. Ayo, mari tambahane dongane aja dawa lali kok. Ayo. Setane sing duwe alas nih. Oh iya, Ger. Sing dia alas Pasirian. Oh. Gunung Ambu. La. Yo pening iki. Setane kabar mesa-mesa. Au. Potongane ndak siku. Ayo. Awas. Waduh, pripati cepet ombo, Ger. Tolong jaga terop aja disedeni le. Iya. Kuwi rambruk le. Bersabel punya, Ger. Rambruk bahaya tau. Ho. Hey, ho. Among makan. Lo, cie, lo, ya, lo, iya, mulai ya re, bisa re, apa jaringan ani? Janggut. Bisa re janggut Iya. Marine munggah le, Aduh. dhuwure langit. Kok Ayo. gede kau? Dibasno, Ger, rambutnya, Ger. Oh, rambut di mana? Luar, Mbak. Oke. Heeh. Oh. Op. Iya. Ayah jangan ayah. Ayo. Coba ayah ini. Ayo Nusi. Ayo. Oh iya. Anteng wes. Ayahmu. Hop. Ayo selungkupkan. Ayo. Oh. Yo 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 yo. Ho ho ho. Hey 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 hey. Ho ho ho. Iya. Op. Ya. Majuan Ger. Oh, nalon. Ampun Broton sudah berkata Dewa Jaya kita. Ayo panjang sing budaya luar masuk nih. Ya. Panjang sing budaya luar masuk. Wayai. Sorot saking katepian Lampanyuri. Yen mojo sang Maisa Suro. Lembean melaka simpir mewah gajah nguling ya no. Wis diwajine. Kowe maringi semarang saka dibotong bawa aspi sekeluarga. Nyambut gawe alon-alon kagiran dijaga ya Tik ya. Cok sembrono ya Yai. Oh. Bu. Ayo jeboke rungono le. Sapa sengklung le? Sing duwe ambu. Lah. Oh iya. Ya. Abane pribadi Ger. Oh iya. Ya. Ye oh. Op. Daungan ana kagiran. Ambok.
oke. Dongane kerek. Iya. Coba gak gelem. Semprotan sik. Ndak ono banyu rondap ndak apa-apa. Iya, Mbah. Ngene tangane le. Aduh. Kriwilno ae, ayo. Sabarin, geduk cilik mati. Ambo. Ho. Hop. Jo. Lo. Ho. Ya eh. Ayo, pas lah nih. Ayo. Carane, Ger. Hop. Magantar-gantar tuku sing dipohang kabelun. Oke Biai Madone pagelaran cahaya putra manunggal yai. Lembian merasi perwiwa gajah nguling. Sorot saking katabian sang pade cahaya putra manunggal no. Yen ku nyambut gawe alon-alon. Wis diwanjini maring suku marang suku depan Bapak Aspi sak kula warga. Becicik, ketitik. Allah, bakale. Ketolong. Nei. Oh. Ayo. Hei. Oh, hei. Oh, ayo. Pasangno kagiran. Alon-alon. Awas syukur nih. Ya au, hae. Ayo sedikit dulu syukur nih. Hai. Ho. Le. Ayo. Ye. Awas. Awas. Ho. No. Up. Hey. Ho. Ayo no nyambut gawe lan-lan. Ayo. Jenenge mau ndak perlu tak pikir ndak kok barongan so. Nek kok barongan awakmu tak korono. Ono apa, Bang? Ya maksudnya kayak barongan. Oh. Oh iya. Kaget aku sing kate barong, Bang. Tibae kate gawe barongan, Bang. Cangkem. Aduh. Op. Go. Up. Go. Lo he. Ye. Wo.
Op. He. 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 Oh, O. O. Awas. Op. Op. Dulu. He. Op. He. situ dipengi situ senden le. Kok geting kok? Cagake aja senden le. Teroke kok terambro. Noleh. Des. Kentung diseneni adike teko le. Op. He. He. Ayo. Samblek. Baronger. Aduh. Tangannya teblamplang ya sana ya. Barongannya kena ya. Lele. Ayo jute delese kagiran. Oh, kamu makan. Wah, anak gue makan. Ayo jute jalo. Orang apa kira ya? Op. Amu Surabrata Jaya lu kita. Cina. Ay, bujo harok ya. Lah. Au. Lo. Ayo. Hae. Hoya. Hae. Au. Aduh. Ayo benar noleh. Ho. Lo. Ayo, barongannya kemulai sebelah lo ya, ayo. Kemulai sebelah lo, ayo. Ambil barongan ger. Kedung kainnya kedung. Ho. Ayo kemulai sebelah lo, ayo. Benar kemulai ger. Au. Yo. Amu makan. Yo. Os. Le. Awas. Awas. Ayo. Awas begur. Awas. Aduh. Takon ora jaluk apa?